Langsung lagu kembali. Makaryo 1 Segudel Desa Giono Kecamatan Jumo. Kelambatannya Sumber Makmur Sugeng Sari. Nun sewu Bapak Ibu, monggo. Nggih, nun sewu menika ingkang wonten ngajeng baris kepareng. Nggih, wonten nggih, wonten nggih pareng. Niki Pak, Bu, ampun ten mriki niki mangke damel terus 10 mobil Tawangsari ke Kecamatan Tembara Temanggung. PPL Bapak Bambang Sukusna, matur nuwun, nggih. Oh ya, wis Segudel ya. Lombok Tani Taru Martani. Nggih, absen juga kita cukupkan, kita hentikan, matur nuwun. Nggih, absen niate melu bareng-bareng. Bapak Tani Langgeng Tani, Tlogowoku Muncar, matur nuwun. Oh, lali ya. Singapura. Mas Argo selamat datang. Ingkang Ambak Barmulyo Kabite Manggen para kadang Gusti Dakmon Minggat ingkang tumo welas tumo asih ingkang samangke saged tambah uga kanggo bapak-bapak Biung Tani ampun lali Bayu Biung Tani sampai karo disakoni